bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang Ambeien. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong ana dasmu kowe, Truk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk dimeleng ora wani lho. Menengo trawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petro, nek kowe bangga mapano tak pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk, wedhus ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ngundake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Mau sampean biyen ora ngerti, mau sampean ya isih bocah. Sampean ya isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampean niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra dimuka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki kok. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis.
Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Antarantasena mau linge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau durung karo arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak sebab ora duwe otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso nang isor wit kae nek wonten tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tak apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarjon jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi as. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho iya engko. Sangure Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke, ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Antenane kene terus ya. Kira mayit jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar unjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Terus sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancaraimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru, krungu e, Tru. Ora tak cuwek matamu wis.
kono Bairono omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niku mau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Tra? Ye, sing golek kowe ta. Ana kleru le omong. Satrio kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ada, Tru? Ora seru-seru. Ada, Tru? Lali ya aku. Madosi Petro. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang kancing langit gelap-gelap. Biar lintang kang kumedap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu antarjang? Ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok iso banyol. Sekarang Bagong dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya iki malah mumet silaku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa apa beli kita. Wis. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ya ora. Apa aku golek Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak malik ora. Konene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apamu, Jo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan cilaka aku ngopo mundur ayo ndelok jarak kowe nek ngidoni aku tenan aku iso mlonyo tenan kowe putu loe aku mung wong biasa ning ngene Jo iki wis dadi anteping tekadku aku tetep kudu mbelani Petruk yen kowe wani karo Antarja sing tak wedeni apamu maju mrene atau ora itu ora aku nek itu, aku gelem maju ning ora itu. Ya ora. Nek itu gal aku ora. Kuwi nek itu adoh banget. Aku nek itu mak ngono dak. Arep ngopo kowe? Jo, opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Nah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ngoku warat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau mbok. Bapak iki munduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi?
ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dite ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke jo. Ayo gak ketokno. Rekoso lemu wali talenan iki lho jo. Sing arep toke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nameng kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki tlapakku ki nek saya abang kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Wela ora wedi kowe gugu karepe dhewe sawangen iki telapan iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu Aji Sastra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparake. Jare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to le, tak pusing. Tak pusing piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanta arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maringi aji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang kuwi tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya, Tru. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes Tru. Oh iya to. Loro. Tak tamani terapanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan iki ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Tru. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik lho, ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ngono udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragota.
nek kae ora ana welingan sapa-sapa tro nah nyekel awake dhewe diajar wong loro le Mangkahangro sesumbar Sendo bumi kunjing kumaluduk gunur ketup lumembak penyukang kumambang waduh lagu nomor dawing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel ponoka aku kok malah geli dhewe pate kok nyekel ponoka Petro mripate dipendelekke ning ora jembar halo jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok aduh Bagong aku trene abang Wile nyolong ngendi kuwi. Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, gresik cengenges bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Petro inggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Gresik. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sakarep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani halaku. Lho sing tak wedeni apa, Bo? Lah cencang jinggot kroncal ya. Yang lungeng kadung Para
Waduh. Ora cukup tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petro karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petro kandhong bolong kula semanggaken sinuwun panggugu karepe dhewe. Manuswaning jajaran iblis lanat. Petro kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang negara jeblok wetemu barat. Wah, nek ra mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petro kandhong bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok yo lali nek nggawa adikku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Dogong, selamat tuh, aku ngojek ya. Ngojek, kowe asem kowe. Aku sok gak melu trone carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petro ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa cedak. Ana tukang ngojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus.
Aku nang nenek ngejawang ki kelingan terus. Ya lah yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapakne ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mesine wedi Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarep jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan, Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkai bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ana? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya ya. Iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Cocok Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Cocok Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Akene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Terus, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis alakonane mati yo men. Ha ngono. Wong kowe urip yo mung doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angkara-angkara didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe ya. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sakarepmu. Kurang gayeng gitu ya, Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Yo. Karo anakku sing barep gawe arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Ya pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ora ana bane mek ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang wite kan nilai ndok to. Ha iya. Duleki keok arep ngendok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu, heeh. Dulekane oh ini aja nggo jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar ndoke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah dititipke sisat. Terus liyane wis
Sik Tru karo tak goleki orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titepi kuwi sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajene kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok pek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketuku komanan 6 sasi kok. Caedan ora. Amo Surawarta, Jawata imbang yen para padha. Kene. Anu mari jalan-jalan lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe. Surasan dadakoke an gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro Kanthong Bala. Iki Nenggala iki pamunaning satu sekti. Samake gunung jugruk Skorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku.